Bolo lokasine mang. Omahe ning kono kuwi. Sore kuwi. Sor tikungan ki dalane. Ki sing jerekku tikungan mang. Tikungan bowongan, tumpak bowongan iki. Yo. Jero yes plaster kena nggone kesno iki. Sokone geri mletik. Mleyot. Sokone ya mleyot kon iki lho. Jero omah hek. Nggone jero ya dadi sawah ya. Banyune nyamah. Ora ndak banyu iki sak tekruk. Keh banget iki sing yang jero omah tunggalan dute. Dimben wis diduduk iki green neh. Iki kaya ngene iki nah. Iki banyu lho iki, banyune mili ini. Untung pawone anu, tapi masake engko ngalih. Kaya ini lho sing buri. Geri tunggalan lho. Banyune gedine. Sing dek mbene urung tak sampai. Terjadi lagi bolo tanah longsor. Oke bolo sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Muda Tekil, channel cah desa dari Jawa Timur Indonesia, Rayon Ponorogo. Kira dudoi omahe kegunturan neh sampai sokone mleyot. Kira didik gunturane. Nah, entek kowe ngene. Jablas mburi kono kesno. Jelali bolo di subscribe channel Muda Tekil. Manggone bowongan iki lokasi kegunturan. Desa Manggis, Desa Slur, Kecamatan Rayon, Manggis bowongan. Geri yang tembok. Ngono iki. Geri. Sokone mletik. Tempate omahe sadoh tangga. Omah menyendiri. Wis kegunturan sisan yo. Ngalah koyo ngene iki, blegakane. Himbauan hati-hati untuk para omahe sing anu, gampenge dhuwur-dhuwur. Geri niki gampenge lek dhuwur tenan. Kukut sing duwe omah iki gone Kamin. Manggis Lur. Bowongan Manggis ya. Sing lagi nemokne channel jelali di subscribe. Untuk bantuan Suraketang Mimi kok sitok piye iki bantoni apa ora iki. Nduduki sakmene iki kagak lek wong. Ngantek kaya gunturan dosor. Kaya ngene iki lho, bolo ora nemen-nemen kok piye jerekmu. Gunturan entek kok ngene kok ora nemen. Geri omahe. Untuk sementara tinggalin ning kono kae. Bolo ning omahe tanggane adoh. Ngesor. Gerisan pokoke. Yo. Jero yes plaster kena nggone kesno iki. Sokone geri mletik. Mleyot. Sokone ya mleyot kon iki lho. Jero omah hek. Nggone jero ya dadi sawah ya. Banyune nyamah.
Ora ndak banyu iki sak tekruk. Keh banget iki sing yang jero omah tunggalan dute. Demben wis diduduk iki green neh. Iki kaya ngene iki nah. Iki banyu lho iki, banyune mili ini. Untung pawone anu, tapi masake engko ngalih. Kaya ini lho sing buri. Geri tunggalan lho. Banyune gedine. Sing dek mbene urung tak sampai gelem mili banyune. Untuke sakmene iki kae. Sik tambah neh. Iki dhuwur iso ngene iki, kukut. Omahe gri ra nek tinggoni. Kamare wis jebol. Nutupi tembok kan. Teko tembok. Kayu geri lho sokone kayak pecah. Terak kayu semua gedine demen jane sih tebang. Tapi mau sencelotot neh kok ya ngantem soko. Ini lho, kalau lek kenduran iki. Kenduran mesti ndur omahe. Geri tenan. Ayes kukut. Lokasine Manggis Jelur. Gowongan. RT-ne Pak Heri. Cedake Mbah Kami Tuwa. Mbah Kami Tuwa Manggis. Seropak. Iki kejadiannya mangke lho blo esuk dan deres ndletek neh. Ini iki blegakane iki saka ngene iki. Sare nyeblok neh. Lakon piye iki? Untuk bolo-bolo sing pengen bantu kok nomere tak kei ning deskripsi. Iki duda bolo omah dhewe ning kene. Delalah ya kok ngene iki omah iki wis gerong iki nyeblok. Iki blek-blekakan iki, Amit. Iki blegakan dak sikilku iki, bolong iki. Blegak-blegak kabeh jan. Oh yang ini iki lho. Dek mben yo kae tese tembok. Kuwi lho, kulo. Delok gambar lemah kuwi dek mben kono kuwi wis diduduk. Sanu lha iki kok sik tambah neh. Hati-hati karo bencana alam bolo. Himbauan. Kayak kandang wedhus ngesor kayak karo omahe tanggane kae mbok de. Doh. Bolo lokasine mang. Omahe ning kono kuwi. Sore kuwi. Sore tikungan ki dalane. Ki sing jerekku tikungan mang. Tikungan Bowongan, tumpak Bowongan iki. Lah, kae sekolahane SD N4 Selur. Kae. Sekolahan SD kae. Lokasine munggah sret. Niki tanjakan tikungan kae. Area ning pertigaan iki. Lokasine ning kono kuwi. Medun titik mlebu ngiri teko. Lokasine sing kenekan bencana. Untung pas wonge ra turu, lek pas turu iki wis mblegak kabeh ini.
Pas turu no esuk mang. Delok kok wis tangi. Jam piro? 5 cereke. Wong ngerti wawancara yo ora gelem. Arep tak tekoni. Emang ceris mang bengi. Mang bengi mang esuk. Banyune milik gede. Lah. Lokasine iki cedhake sekolahan Bowongan, sekolahan SDN Patslur. Iki tanjakan kae dhuwur kono kuwi. Tanjakan sing tuigungan angel dhuwur kono. Kae rada datar titik kae kono nggir kono Pasar Jajar lokasine. Lokasine Manggis Bowongan. Jelali bolo di-subscribe. Jal piye lah duduk lek kaya ngene iki mbane. Penake. Wow. Kene nembus tembok. Oh, ya ngono kuwi. Tung ora kalah pisan. Iki ora kena tinggoni. Piye lah nganggoni lek kok ngene. Terpaksa ya golek amben sik iki. Tapi pokoke wani nganggoni treneng susulan. Ya alhamdulillah reneng korban jiwa. Ngono sik bolo. Belum di-subscribe channel Muda Tekil sing lagi nemokne. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.